cuy. Iki aku nang pasar Cinta. Hei. Arep ngecek apa kuwi? Isine apa? Lagi loro bar kesultanan Banyu Panas.
iki aku arep golek es iki. Regane aku kalah. Iki nang gadukan suwi. Bakul tas. Ana es teh ra, Mas? Ra, Mas. Nyimpun. Oke. Ora ana es teh. Wih. Kok kene kene? Sempul iki. Are ilang nek wong celat kan ra iso. Sempul iki. Hah? Ah, aku kok nek madan nang kono kok kowe ora warek wis ndelemu. Piye? Aku ditawani madan. Lah, karo ragile lho. Ndi to? Nah, kae. Aku tak jaluk kok ngono terus do madan. Nah, aku mending tuku es. Hah? Kowe butuh barang mandu guyu ta engko. Ha ya ya. Oke. Eh? Mas jenengan nang ngono, Mas. Pira, Mas? 2000. Oke. Oke. Berarti ora bakul muter. Hah? Oh, berarti. Ora iki ngene iki pirang dino? 4 hari. Acara 4 hari. Terakhir sok kemis. Nonton rayo. Iki mak aku metu dhelet mergane iki wingi iki aku saka awan ketok wengi iki cah garap iki lho. Oke, iki aku ngiyup nang mampir nang gone ragil sempul ayam. Menune sempul ayam bakso mercon bakso tusuk nabila. Oke. Aku ditutupi sih kek. Ora di. Aku mau minum dulu ya. Ora sponsor ya. Oke. Bro mulu sih. Oke, cuy. Ya tar mulai. Bisa menu. Nah, foto-foto lagi. Nah, foto-foto kita lah. Nah, enggak ada foto. Oke. Oke. Oke, cukup semini aku ngevlog Pasar Cinta di Bugelan. Di Gadukan ke Bugelan. Jadi cukup sekian saya ngevlog kali ini. Sampai jumpa.